Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Makan. Pak. Nyekeli kok. Apa dibelah Pak? Anu jagone mati, guys. Pitike padha mati piye iki? Mani kok pitik terus Pak geblok tuh nangis aku. Pitike entek, guys. Pitike Mbak Isma bangkok ning kene iki pirang-pirang melok mati kabeh. Yo wis, ora rezekine. Mati yo wis. Sehat kabeh. Penting wonge sehat. Mati-mati nek pitike. Makan guys, alhamdulillah wis mateng. Masak. Ini malah mangan ambek lontong, sambal kecap, kacang, lawai, tahu, tempe, peyek. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina. Mam wis mam. Ngono ra, Bro. Dek Paris mam ambek ayahe. Gantian. Cek konten masak. Ayah nih. Alhamdulillah pitik mati. Kuwi disandang sik. Mbek kakung. Kayak kono sik pedokan. Mulai pedal senare goblok Pak. Anak apa, Pak? Mbok pedal nang kali. Jualan sego anak. Kayak beli. Sama sambelnya, Mbak. Oh, ngomong apa? Peri. Mangan Kes. Yo engko melok mangan aja. Mangan yang blujit panas ra kaprah. Pasti padepe ning ndi, Mang? Pasti ra ono. Pantesan panas. Pasti ademno rene ben ngombe. Ning kene panas ra kaprah ungkep, guys. Bendina mangan iwak pitik. Aku mangan Lah, segodo sampai nyampe ini. Masih beno mati deh, esok telu. Tapi pitike mati. Mati dipendem. Esok telu. Ya Allah. Telu. Pak, nanti telu men dipendem. Taman kuwi payu. Taman maune yo sehat ngono kuwi. Ora nyampe Lah iya kosan. sehat didol kok yo lucu. Lha kuwi ndoke 12 sik. Eman kan? Eman oleh kabeh gak tidul. Gak mangan iki enteng-enteng sebut ah. Blok taman etang lu dia pocong. Lagi siapa lah? Celoro mati di sana. Pak dia mati dipendem. Mati ya wis penting wong sehat. Saya sempat geblok. Kowe iku dadi dol kuwi. Metu yo bayangan karo ndoke. Ndoke di Jual apa aja mau masine? Gosok usapan. Terus ganti bibitan ah ya. Sing ke tanah no. Wetan pitik sapa? Jual mae. Tukokno kok jare. Ngene. Aku ya ingin nggawa buk iwak, aku mau ndak ketularan pitikku. Nanti balik ae. Anakmu kae lho piye? Per. Hei. Tapi nganu aku. Ora ketang sitok loro ndek pitik walik. Jarene tolak balak. Lah nanti balik akeh netan. Mae diwalik kabeh makane pitike jaduk. Tapi pitik balik mau tulak balik nak tukon beda, Mbak. Iya, Kudune peranan dhewe. jarene ngono sing ndek pitik walik iki. Terus tuku anake iki dienggo anu peni. Ora tuku kok pitik wae. Sing tuku ra mandi. Rusak nduk. Engko depene nangis. Rusak. Wis beno, angger meneng ah wis. Terus Malah dipok-pok ngono, Bu. Banjir ngono. wis sarapan ning ngene. Besok mangkok. Ning omah. Gak masake aku. Tangan apa kuwi? Aku sego ndek sore adang. Mandul kabeh iki lho. Ambil Iya ijek. lontong. Wes ayo ijek. Iki mek kongen. Ya ijek yo. Kandang Ya ijek. Aku seneng ngene iki. Ijek iki tangane Banyak. Aku nek atas gak seneng. Iki salehno. Lontong aku seneng empuk.
Jadi mudik. Jadi mudik juga. Kak, ngomong. Iya. Tapi gak lagi. Paman. Delok angkat sampai di Surabaya. Ngawane Kok nganu lamaran apa ponakane. Balik meneng ae Mbak jak ngonten kok. Hidup ae mangan iwak ora omongan. Astagfirullah. Lah kok pas ngomong padha wae ya. Halo Mas Iwit kok ngomong. Jak mangan meneng ae. Saking enake guys menikmati iwak pitik. Pitik di beno mati malahan iki lho tuku pitik negeri kuwe. Lah yo. Enak kok dibelai. Ya iya. Mang pitik yo. Nah, tuku pitik negeri. Panas. Seneng lho ya. Anggete nggo heman. Soalnya pitik do mendok. Pelan wiman. Jadi semati iki mang yo Kalau setengah siji. Angkat. Angker iki sing kirae bilem ku. Wong medun kok. Ketok iki nyumpuk neh. Cek panas, kayak tahu aku di panas. Barang dek. Duduk. Rene. Ayo kono ambek kakong. Ini. Genjol Pak ayo padha ae. Nyampluk. Kowe wis kerja. Kuku. Jalan apa iki? Jalan apa? Golek duit walah 50 wedhuse ra kaprah. Kowe lek Tiwas meneh mbon. kowe ngomong Mulai tak genjol dilangi. ora. Asik sih. Bener. Apa enek wong nyambel lontong nganggo kencur aku lah nggih tumo. Nek sambel Pecel pecel ya. ya. Kowe gak apa pengen. Kenyang. Wah, jatuh. Jatuh. Enak guys. Rongong aja. Apa sing anak kemarin? Enak. Ora pareng. Benci kok kuwi. Untune kenceng kleng. Kayak. Ora. Iya. Ndi? Iya. Benci kok iki. Ayo bareng kompo. Ayo kompo. Kayak apa golek apa Ambek Mas kae? Bari. Enak guys. Apa apa kowe? Rongong ah. Kuwi jere. Wes, lanjut. Ya, Bang. Buka. Cari-cari. Enak. Kebaknya pedes. Kita jangan. Ambil pedes. Kak mama kak. Cuman yang kita tahu tuh. Masa tak? Nah, sik kok. Pak. Nah, Ya. panas cedar-cedar. Begitu. Nggak boleh itu nggak boleh. Saking lesune ra omongan, guys. Wis tak betahmu. Ah. Sumuk. Sale nak yo. Nek daster. Lah ngombahane buke mumbruk. Engko mbahane buke mumbruk. Ngomong ora nek mesin cuci. Lah sing mentari padha ae pake. Ngomong diumbah ya. Lagi gerah. Ayo dhewe tambahi. Itu anaknya kok tripat.
Duduk. Saya ra karo ndodok. Walah. Kepebah kok ya. Gurih. Ning etan iki adem kok ora ngene iki kok. Gua mau mam ngadep ngetan kok. Yo adem. Yang kene adep ngulon padha karo nggonku. Ah, Kowe beli pitik, Mbak? Gue nembah iya. Dia masih wit ngusung rancak mah anak uang jadi. apa? Untuk ukur mobil mana apa tak? Apa tak? Sendal aku nukokno pisan ra sedeng. Angger wong ngeweki. Sendal do ditekekno sing cilik-cilik. Mimi. Muga aja ora enggak. Panasnya kalau ngene iki ketelak ya. Hawane. Nami mbak apa dadar kon? Iki makan. Mangan dhewe-dhewe ya, guys. Gak bareng. Aku wis anak sing kelas ndek mang. Anak sing cek masak iwo turun ban. Aku mam, Bu. Apa? Tapi ki awet iki lemes. Inuk jare-jare gak patek pedes ya, Kak. Tak nyengak-nyengak. Kudune digoreng dhisik ayam. Aku gak seneng. Tak empuk. Iya. Terus Mare garing. merkincil. Ora enak. Masuk sana nutup ono goreng dhisik. Tutup. Mimi apa tutup? Mimi ini. Oh, tutup. Wis meh netes jane. Mas ke mau mek kayak gambok tutup nah numpuk. Iya, aku takdir. Kurang aja semangan, guys. Kayak Arep ratus. ndi? Nang dhuwur. Unyeng-unyenge anak satu tak. Sing mbok ngerti sing apa? Iku rambutnya dikuncir. Ana unyeng-unyenge siji tak. Mandi. Mandi. Panas lah. Satu tok, Dik. Satu. Iya, Dik, dari satu. Jagane piye? Apa? Unyeng-unyenge gak kompiro jero. Apa? Ra pareng ngono. Kalau bukan seneng pemirsa. Duduk. Ngono kuwi. Lah nyeng-nyeng pira loro apa telu? Telu kuwi lho. Siji, loro, telu. Iku dikon ngono lho, melok Iis isa ndablek. Ngono lho melok Riko isa ndablek. Heeh. Melok budhe ana ngono ben giantung. Dek gak pareng ngono, saru. Aku dicekat guys, ceritanya bulan hujan. Lah Mas Arifin yo. Dadi wong sing sukses. Mobilnya mantap. Mobilnya jalan. Duwe akeh di mobil di omah. Kalau kombine mlaku, lho. Delok nah, ambek Delok Mbak. kombi. Per, delok ambek Mbak Alma. Ning larang. Tek pemirsa. Ya mlaku. Bisa liwat ta? Kombi ya. Aman. Lah ngono ki entuke yo lagi. Mas motor panasen, Mas. Iki piye, Mas? Mbok parakno rono. Panasen motorem. Iku man sing kok ya bercelana. Sore iki ayah ki. Iki malah geduk kenteng-kenteng ngene. Ayang ngurusi pitik. Iya menapa? Kok ngopes bene.
Oh, Oh, butuh tanya. geger. Ngajak mulai. Endi mang pitike sing mati? Pitike endi? Sing dibeleh urung mati ya? Dok kok. Sing dibeleh mangka sing dibeleh. Teko urban teko kono gombleh. Ngumpul iki Pak Di. Aku mangkat rono teko kene iki kayak sepandho lagi dhewe kulen tak iki. Pemirsa iki dilanjut wis sampai rumah yo digawani sak tas sangerbal korandu iki apa nek pisang goreng. Terus iki rica-rica. Terus iki pangsit. Bawa terasi. Mie. Gawani kabeh. Enek minyak sak botol. Terus iki enek pemirsa endok Jawa, endok terus iki dong telo lho, dong telo guys, apik-apik dong telone. Terus iki jek enek jengkol pete kok Sumatera. Terus iki digawani kates guys. Aduh guys, sakmene gedene buah iki. Oke. Mbak Isma sudah berada di merah lagi guys. Gawani mari-mari jek untuk kelambi kok Sumatera Mbak Isma guys. Jek untuk daster. Alhamdulillah.